Ngapa kowe kaget? Anggir Antasena. Oh, Mak Cilik. Anggir Garuwaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku, dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki lho wedi yo balaku. Samapta ing gati sawega ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garuda sembur melonyo awakmu. Nggih, Den. Ora. Waduh. Mbah ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kala gak wonten mriku. Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati. Pancen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lega wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakene Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku. Ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja malah Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sagu karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan, mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku, Kakang Garuda, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Modar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik, ora usah kan cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho, kok manungsa ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garuda ya Samapta, Kakang Antarja Samapta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa karo Mak Cilik. Nek kakene Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakene Semar. Monggo ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakene Semar iku ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakene Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang karya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar. Supaya uripe kawula sak negara Ngamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayu rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan, miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal kembali marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betengi kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal bantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru, ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu karo Gumbala, diwaneni karo Kakang Garuda, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik. Mak Cilik Setyaki. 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 Mak
Thank you.
ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire mak cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawanti menika namung manut dhateng perintahipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggira Antasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antaraning mak cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Sak mangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayiwangan satemah rengat bali martyu kundha manik Kakang Semar kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ing pancen aku nglenggono lupute anakku pancen wis pancen disengaja mula guru mbok ya aku wene ana pangapura ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibake sumpah. Aja ya guru ene ana pangapura. Ngopo to, Pak? Aku arep dijak nang ndi, Pak? Kowe arep digawa ning kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki apa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beto wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngopo ya, Pak? Ngopo ya, Pak? Kok ngopo ya, Pak? Terucat. Ngopo ya, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun. Aku ra elek-elek karo kowe to. Lho, edan. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok. Aku wis ngandani karo kowe. Ucapku iki padha karo ucape Semar. Mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Asik. Aku lho ngadus dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra Dimuka ki apa, Le? Candra Dimuka ya, Pak? Candra Dimuka ki neraka. Waduh. Ngapa salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ameng sumpah kok. Mesa sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong, pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan. Dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe. Weh lah, ya emoh. Yen kita ora gelem, kita bakal ulun ruda paripeksa. Jalaran prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sak kathahing para Durandara, para Jawata ing bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipanilah dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasisanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kose. Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng. Nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak?
nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan gone kanggo ngawatan ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mulane nganti aku arep digone kayangan. Aku ora sudi, Pak. Aku mau nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe lho. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem. Aku bapakne ya budidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Mrai ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetaning atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tak setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa. Terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil, ora duwe hak tumraping kayangan. Ning mergo saka pokal gawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora mergo kowe nduweni rasa gedeng keburu sengit karo Semar to, ha? Bathara Guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badrana ya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar mergo kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, mergo aku ijek urip ana ing Janaloka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak bibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah hatimu, seneng pikirmu mergo kala mangsa kowe jangka patine Semar, bebasan angel mijet kowe ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetaning atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kuwi? Pinter ya Semari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki iso dimbalikke dienggo menerjang. Mbok rasa omong aku susu mangkel lho ora mau. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur terus waton njeplak cangkeme ora. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Nek kowe ngandhakake
Kakang Semar nek Bagong boten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala Dewa. Lah nek tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming mucul klambi. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamremu bemeson jongko ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak beteng. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso glindhengke mestakane Semar. Waton kowe iso glindhengke sirahe Semar kakangmu iki, boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali rismanipun Bagong Kakang Semar. Matur nuwun, Pak. Sembah nuwun, Pak, sembah nuwun. Nek mboten nonton Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki anu, Pak. Bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge, Tru? Apa? Lho, apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Prabaya nggo mbangun desa. Ngoten, Pak. Setuju to, Pak? Iki pikiranmu kok mengarep ngerampok wae. Lho, ayo dilahirke iki didadekke copet. Dadekke copet wis kok gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku tak jaluki Prabayane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ora jenenge wis urip to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonamu ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem, Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu kok ora baen-baen para dewa. Ya, nggih. Tak dilat mbun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani? Nggih, istakaken dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah mak nyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Leleng niku aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang kok? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gamu men. Ino. Lara dikai aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan kok ale ngono. Kula mboten lega ra sing manah kula.
menawi mboten belani iki Lurah Bagong Bapak Marasepo kula nyuwun dipun dilat supados kula digdaya Bagong piye iki ora apa-apa Pak yakin iki anakmu apa iki anakmu padha karo kulit dagingmu kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku iki sing njaluk bojomu lho ora masalah men bojoku gleleng ngombok menawa melu perang ya nem nggih monggo iki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula Bagong piye Bagong waduh piye ya nun bathuk oh nggih lali kula nyuwun pangapunten Bapak Semar nggih bathuk ngono bungkuk ora ngene wae mer ya saiki dijajal kadhe dayane bapak anak menang sapa aku wis rong sasi ora lho men kowe kok ku wani ora kegedung kowe penyami kula niku kalian bapakmu sampun kados anak dhewe amun de panyokra kula sing mboten niki ming demi keamanan supaya mengken wonten dewa sing mlebu wonten ing Bali Wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi kula wusu oh bojomu iki anu apa mbiyen olahragawan pencak silat to heeh wah kowe pothok mbiyen ngarat boto papate prel padha aku ngarat kerupuk 8 kerupuk aku wae kuat lho mung kerupuke kok dipamerke Petro dalem Pak Nala Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala dewa dirampungi oh nggih ngestaken dawuh aku muling karo kowe ya dewa iki malati nggih mula nek ngantem dewa iki aja nganti ngantem nggon rai wis ora kena mergo kowe wis dipesthekke karo sing gawe urip nek dewa iki pancen duwe derajat lan pangkat nek diantem nggon sirah ora bakal kena waduh atus ngen pundi ngantem dewa iki dodo medun pupu angsal entuk weteng angsal entuk waton dodo medun ya Tru ya ha iya omongi nek diantem nggon weteng ra apa-apa nggon pupu ra apa-apa diplotot wae kuwi le mari 3 dina raran-raran nganti sone matuk ngono lho Bagong awi pusaka ha iya kelemane nang kono kuwi Nala Gareng karo Petruk kowe mangkat to dhisik ndika ngestaken dawuh Pak nggih Pak ngestaken dawuh Pacarian putra lamun kawakarsan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta oh wah dewa do tekan kene ya Tru heeh monggo dewa ki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya kaya demit ya Tru heeh ning ngarepe kaya ngompo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak nglabui karo celeng gudiken iki mergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki jane wi ngopo to Go jane ikhlas ora wangi aku nek ora ikhlas ora masalah do mulih ngono kowe
kandhani ro bapak didilat bathuke bumbunane ro bapak men dadi wong digdaya barang tekan kene ngundamono wis setan we. Ya ora kok jeneng aku ora ngundamono ning sirmu ki ngopo jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ono apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning mergo guru jane mung golek dak-dakan ning pasulayan karo bapak. Mekasan sumpahku ki dienggo dak-dakan ning pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Iya. Iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat bumbunane. Garenge ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok ming ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kok ya. Maju. Siap. Ora tak siapke linmas ki arep dotuman wis dadi wis tak dadeke keamanan kok cangkemmu lencangkemmu kok cangkem Suram Sembrono mikira pancen kowe mau perang kowe mundur tangane karo Petro heeh pasrah keselamatan ya Mas iya aja kuwatir Dik heeh pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggana magawe gelari rawang iki dewa apa? Ayo dewa tenan dewa iki jare gedhe tur dawa ayo sing ngarep kok cendhik omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok sing ngarep iki ya dewa sapa kuwi Bathara Penyarian oh Pak Cari utuh Bathara Penyarian kewajibane nyatet neng kayangan mula kok ngendi-endi ballpoint ayo sing tengah kae kowe tepung ora to ngerti no nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa sapa kae Bathara Brahma dewaning geni jane wis sampe wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya ora imbang piye ngarep ro ngarep cilik musuh cilik dhuwur musuh dhuwur aku kok malah entuk gedhe monggo musuhmu bahaya dhewe kae kok ae sapa e Bathara Yama Dipati kewajibane njabut nyawa edan aku dadi aku untung musuh tukang njabut nyawa ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe iki ana ora sanggup catut nah hartaku kok nyatut untune Yama Dipati dheke sadurunge njabut nyawa aku jabut sik mongko lek ku njabut ngeget ha iya mesti langsung udus ya iki senengane nek dikeplak bales mestaka e kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun nala gareng tak tampa pangestuku tampanono lho nggih Bathara Penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk Petruk tak tampa pangestuku tampanono Pak Carik bekti kula Bagong tak tampa pangestuku tampanono pukulun Bathara Brahma bekti kula ya nala gareng ulun tampa Bathara Brahma bekti kula ya Petruk ulun tampa Bathara Brahma hah Brahma ora Grama Bathara Brahma bekti kula katur ya Bagong tak tampa pukulun Yama Dipati bekti kula ya gareng tak tampa Bathara Yama Dipati bekti kula ya Petruk tak tampa Yama Dipati bekti kula ya Bagong tak tampa ora ngecer wajabun nyawa jabut untukmu wonten menapa pukulun nala gareng pripun aku entuk dawing wang pikulun Jatimurti ya pepundenku nggih kinen bondo karo Bagong mergo Bagong keluputan wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo tak unggah ning kayangan tak cemplungke ning Kawah Candra Dimuka ayo ndi Bagong kaya jempalange karo ping Bathara Penyarian
aku nganti Kakang Pulun Bathara Brama lan Kakang Pulun Bathara Yamadewati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brama kuwi dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa lala garing. Setyaki tinunun waduh gadanira wirang tumandang ben terus setyaniku garwanira ameng gareng kok suluke Setyaki ameng ketok gleleng ora Sri Baladewa Narpati ngopo iki ora usah werna-werna to Gong nuwun sewu kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong gawe cintrakaning adi kula Bagong ora mawas menapa menika dewa menapa menika wade menapa menika wada tetep ajeng kula pepalangi lho kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu Bagong ora salah ora luput Bathara Guru tedak ana Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan nggo sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, Buk terus rek. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ado sengit karo Semar iki jane masalah ya apa? Lho Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahe apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, kamu arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelan kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Ora minggat suara aku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke siap, Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan kae ora. Aku brutu ya, Tru. Iya, iya. Kene mergani matimu, mang maju, ladeni para penyarian. Jabut nyawamu jabutan awas hujan Gong ngapa ya muda bingung aku terus mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon Buddha. Ditunjuke sik ditunjuke. Koyo apik-apik kok. Pokoke kutuk to gong kutuk ndasmu. Man-mangkel. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Ya mau dipati nganti gila ro Bagong. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak go. Gong, ora wis didilat bapak nunggu bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya Dik.
Ayo jabute nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo tak selenggarake regane iki kuwi. Draduk. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong. Lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangi ora? Iso. Lho. Iso omong. Isih nyawane papat e. Weh, adalah Jabut aku ora mati, tak jabut kena. Bagong oyak-oyak Kakang Yono Dipati. Iya wae Bromo. Wedian. Kowe Bromo? Iya. Berarti sesone radio-radio kae. Dudu. Bromo ku mboro. Udu. Adimu ndi? Sapa? Mendile. Mandile. Aku dewa. Dewa apa ora minggat jabut nyawamu. Aku ki nek ngamuk mataku lamur kok. Petruk sing kok jabut. Sarae mendono. Ngawur ngene ora. Iya, cuman ibaleke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, Urung ana sing rumen drepe tak jabut. Saking manggilku. ha iya. Tapi ya wetane ora ngono ndadewane aja ora sang kepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nek ngene iki? Weh, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah dirgantara sajake duka tenan kae. Terus Ayo ngayom nang bapak wae. ah mlayu nek kene. Ya. Piye? Dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa iki karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata.
nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe kula lebetaken wonten ing kawah. Kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora menapa nggenipun Kakang Ismaya. Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alasan anakku Bagong. Pak, warna ndi, Pak? Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben niki wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar purun tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dhateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa kuwi notohke nyawa kanggo anake, nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak, nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Loro gareng ora sah. Wis ben, Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning, aja truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja, karaku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Kang? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora. Aja nala garing aja petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Nala garing aja ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku garing wae bapak lenggah ning omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingin dados lintunipun Bagong boten namung Kyai Semar Kakang Semar nanging klebet nala garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi boten nggih Bagong ingkang kula beto. Piye nala garing wis ora apa-apa Pak, wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ora suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawahmu sik to. Ya wis ide ngono lho. Nek kowe arep ning Kayangan iki dhek wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki kudu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nala garing karo Petruk sing munggah ning Kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih kula nderek pukulun, nggih kula nderek pukulun. Nanging ngaten kula aturi bidal. Sak menika sareng kalian lampahipun ingkang rayi. Iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayu. Wis, kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Kang. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paidul. Katresnane kakang-kakangmu gek tok paidu. Aku munggah ning Kayangan ki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngiklasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga kusnul khotimah ya. Anjen setan. Lah witene piye? Ya aku kira menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng, kowe sing ngomong. Pukulun kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Kang. Titip bojoku ya, Kang. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anak aku mah ya aja kaya ngono to, Kang. Tak ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Kang, aku tak menyang ruktinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel.
Mbok tegeran aku Tru. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Lah sanganku gara-gara. Oh, ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya, Bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong bapak ya, Tru. ya wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Anjen setan tane ya terus mangkat yo nderek bapakku tak bapak ana apa-apa aku tak ngeruti bapak le.